Sulaiman ora mungkin, cara kula Sulaiman ora mungkin krasa sugih. Wong kula ngrasakno meneh nek sak nabi, sak kula sak bahak mon krasa. Kaya kula misale kecelok alim, ngapa bangga wis ora iso. Ya misale aku dibredel terus stres terus dadi wong edan ya mun selesai. Ya mun. Setiap saat selesai. Tapi kula nak mulang tetap seneng. Piye wae mulang ku nyifati Allah, madhep ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula siap tenan nak pas mulang. Ditantang sinten mawon kula wani pas mulang. Piye-piye mulang namung muji Allah lan nerangno hukum-hukume. Beda nak kula ditamoni tiyang niku ora pati pede. Karena kadang kula mungkin salah omong, kadang tamune kakean karep bingung. Tapi nak mulang wong mulang iku mesti nerangno hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Nimpun kula pede. Paribasane kula dikandani malaikat Jibril, "Ha, engko kowe jam sak mene mati, kula mulang tetep guyu." Ya perkarane ya namung nerangno hukume apa. Mengulang teng swarga jengben yo susah, iso mulang to ora ngunane kono ora iso ngaji susah. Jadi ada ulama itu senengane salat. Nah, salat iku lali. Ketika mumpun muka syafah dikandani Allah, kamu nanti masuk surga. Tak kok mbek pengiran Gusti, apa di sana ada salat? Kalau ndak ada salat, apa indahnya surga? Terus dari pengiran, yo sik salat ra popo. Yo sik salat. Karena semua orang alim itu ngalami satu ini peristiwa ini rungokno tenan ben kira rasane dadi wong alim. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan. Iku masyhur dawuh Sayyidina Ali dan diikuti oleh orang alim seluruh dunia. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan. Andekan somben semua tutup-tutup, semua hijab antara kita dan alam malaku itu dibuka, imanku gak tambah. Kula baleni malih. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan. Andekan semua hijab nanti dibuka di akhirat. Nggih, satir-satir atau tutup-tutup atau belenggu-belenggu atau imitasi-imitasi atau apa saja menghalangi kita dengan Tuhan. Nanti mastatu yakinan. Jadi Sayyidina Ali, imanku gak akan tambah. Karena kesimpulannya sama. Kowe ning donya ya nyekseni napa hala kuli sing kotir, kowe ning akhirat ya nyekseni napa hala kuli sing. Kowe saiki ndelok donya wolak-walike ngene. Ana profesor doktor iso dadi presiden. Ana wong rapati pinter dadi napa presiden. Ana wong saleh ra dadi santri, rapati saleh santrine akeh. Ana wong jenggoten rapati saleh, ana sing ra jenggoten saleh, ora padha ora roe. Wis ora jelas pokoke alam iki diacak. Alam napa? Muk ben kowe ala nyekseni inna wa hada kulli shay'in. Engko kowe delok neraka dasate ngono kesimpulane piye? Ya inna wa hada kulli shay'in. Roh swarga mewahe ngono kesimpulane piye? Ya inna wa hada kulli shay'in. Mereka dawai Allah, ya tanaz zalul amru bina guna kita alamu anna woha ala kulli syai'in qadir wa anna woha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kabe urusan dunia walak walik mau ben gue ngerti anna woha ala kulli syai'in. Ya padahal mulanya cara ahli sunnah yang rumah nolnya. Cara ahli sunnah neng akhirat itu jadi iso amal tambah. Nah cara mutajwa gue pun wong nek mati iku ora iso nanggap amal. Mulane donga iku ora iso tok. Cara Mu'tazilah, cara Wahabi, wong iku donga iku ora iso tok mayit. Mergo wong nek mati iku entek critane. Mulane Mu'tazilah iku ngingkari syafaat. Ngingkari napa? Syafaat. Mosok wong wis ning akhirat iso ana keputusan ulang. Carane pangeran di emakno, mosok iso ana keputusan banding. Nah cara ahli sunnah yo ora rabbud dunya wal akhirah iku wahid. Pengerane dunia akhirat itu Allah. Ya Allah duwe sifat ya abadi rupane ya falu mayasa. Dadi ning akhirat lah ya terserah pangeran. Ora kok ning akhirat terus Allah harus tunduk sama konstitusi di mana orang sudah mati itu ndak bisa diutak-atik. Keputusannya harus tunggal. Kalau neraka ya neraka terus, kalau surga lho sing undang-undang iku sapa? Pangeran ya tenang ae, pejupuk neraka, lebokne swarga ya tenang ae. Saya kira sabar nih, sing swargo di neraka nih, kira sabar nih. Mergo Allah tetap dua sifat abadi ya falu, mayasa. Faham? Mulane ora iso kowe terus gak percaya syafaat bagaimana mungkin sudah di akhirat sudah final orang yang sudah di neraka bisa diangkat karena syafaatnya Rasulullah ke surga. Lah banyak orang tabiin yang geblek zaman itu gak percaya. Gak percaya nih mergo anggere wong ning neraka iku khalidina. Iya. Sakhire sowan teng kene sahabat, ada yang masih hidup jenenge Jabir bin Abdullah. Niku dikandani.
Kanjeng Nabi di hak syafaat. Wong sing neng rokok iku iso dintas Kanjeng Nabi lewat syafaatul usma. Ijek ra ngantuk. Muga men maca ayat khalidina napa. Sampai Jabir digeblek oleh menggeblek ora barbar. Sing abadi neng rokok iku wong sing KTP-ne iku asli neng rokok. Pancen alladzina hum ahlu amang berhabitat rokok. Tapi nek alamate swarga mau kecemplung neng rokok iku iso dijubur. Nah saiki KTP-mu swarga ten rokok. Swarga alhamdulillah wis mule swarga wae matur KTP-mu napa swarga. Nggih kula dudono beberapa contoh ning hadis sahih bahwa Allah ya fa'alu mayasya. Iya fa'alu mayasya tenan. Sekarang itu ada orang di neraka sudah ratusan tahun. Terus jerone neraka niku wong dicemplungno. Niku cebloke kon dhuwur wing-wing tok ngisor. Iku ngenteni 70 taun. Iso bayangno. Dadi kowe dicemplungno ning neraka, iku ngenteni ceblok fikok rijanem ngenteni 70 taun. Niku jeruke pirang meter. Mulane nganti ana guyonan, paling Abu Jahal urung ceblok perkara. Saking suwene napa? Saking suwene jerone neraka. Kalau nu sering debat mbek kiai-kiai amatir. Ya debatnya ku lucu, pancen wong ora alim separuh ya repot. Alim tapi separuh. Tapi ora goblok. Sono wong ning fikah rijana miridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan miridan terus. Ya Hanan ndat sing akeh welase. Ya Manan ndat sing akeh parini. Tong jero neraka miridan ya Hanan, ya Manan. Dene protes ngene. Mosok Gusti neraka wong sik iso wiridan asik mbek pangeran. Tak jawab. Mosok neraka ono wong urip wong panase ngono. Orang itu kan lucu ya. Makanya wis pokoke kaya imanem percaya mbek aku sik sementara. Nganti kaya alim kaya aku. Nek ora anut sik sementara. Paham. To nganti ketemu pangeran sebun neraka sapa. Ndak kan lucu kan. Ada orang ku janggal ketika ada seorang wali masuk neraka sik asik wiridan ya hantar. Asik dia happy saja. Terus dia protes ke saya kiai itu tadi. Dia mereka mati di Mustafa Mustafa dan ilmune. Mau khusuk etok sing banter tapi ilmune itu pas-pasan. Mosok Gus nen rokok je iso wiridan asik. Terus tak jawab. Apa nen rokok je iso urip? Yo urip Gus, yo kejet-kejet. Lu padha wae. Kowe nak darani cara adat mohal. Orang di perapian se-ekstrim itu hidup itu mohal gak cara akal. Mohal. Lah saiki kowe darane wong nek rokok iku urip. Padha-padha mustahil lho, kudune mustahil orang dalam kepanasan rokok koyo ngono ijek. Saiki nyatane urip. Mergo kekuasaane Allah bener sedina ali. Kowe saiki melarat utang makke terguyu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tukaran terus mek bojo yo ora pegatan innallaha ala kulli syai'in. Lho saiki nek rokok panase ngono lho kan iku sopan ke tetep urip tapi kira rasane ben rokok paham ya iku bukti apa ya ana wala kuwi sing kok diung panase ngono kok masuk ben rokok tak nyek kowe iku cemen ung panas ngono ora iso mateni aku paham ya sopan ben nyek rokok kowe ung panas ngono ora iso mateni ora iso mergo ya ana wala kuwi sing saiki wong sok kejet-kejet ning rokok koyo ngono kok ora mati iku sing kuwasa neraka ta pangeran. Yo wis. Lah anak pangerane sing kuwasa yo kuwasa dadekno kowe tenang wiridan ning neraka ya Hanan. Ya Hanan. Tak wareh iku wiridan khase wong ning neraka sing ana riwayate iki. Ya Hanan. Ya mlapa lo dadi sebenere tak wiridan iku. Sekali mlebu Gusti niki jase Gus Pak langsung maca ya Hanan. Ya Hanan. Niku jelas sanate mutasil. Lha kok lucu, kiai mau kok lucu. Dekne darane mustahil Gus wong neng rokok iso tenang wiridan, kudune kejet-kejet. Artinya frontal apa apa jenenge? Ya kejet-kejet. Ya tak jawab, lha iso kejet-kejet to ya mohal wong rokok panas ngono kok iso kejet-kejet. Mesine mati pletes. Terus dia nemu, "Mas Ustaz, berarti kalau goblok ya goblok banget to." Padha mohal, asik be Allah ya mohal kejet-kejet ya mohal kudune mati. Pletes. Lah ora mati perkara ne opo? Ya mergo inna wa la kulli syai'in. Apa iso nggih penguripan ning neraka? Lah ini harapan bagi kita, lan neraka itu tidak menakutkan, mletene ngono ora iso mateni kowe. Lah kuncine opo? Ya eling pangeran, kok hisab paling elek iku wong lali pangeran.
Lan jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur ngendikan, "Nisyanu wa akbaru minan nar." Lali pangeran luwih dahsyat tinimbang neraka. Elek-eleke wong lali pangeran, kok lali pangeran luwih elek tinimbang neraka. Terus Abdul Qasim maca ayat nasuwaha fanasiyahum. Abot-abote hisab neraka nek apa komentar ngendikan fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Asal Allah rung ngumumno iku jek ana harapan. Awas ngumumno aku saiki lali kowe kaya kowe lali. Mulane sekali mlebu neraka kudu langsung eling pangeran. Ben ora mlebu kitab fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Mulane wong mukmin ben neraka kuwi ora iso suwe-suwe. Mergo jek eling pangeran. Jadi neraka jadi istighfar astagfirullah Gusti gara-gara dosa kula kathah akhirnya mlebu napa neraka. Kuwi eling terus. Neraka iku tetep ndak hebat. Wong dahsate ngono nyatane ndak bisa membunuh. Paham? Iku waktu gale ana kiai sombong ngene. Niki kisah nyata. Wong kene lho Gus, desa kula ora ngregani kiai. Kula nak mimpin tahlil mau dikek dik 10.000. Di sebelah itu gunanya apa? Kok agak meregani kiai? Tapi udah di kiai kok goblok. Goblok kan? Lagi kan arah gunanya di sebelah itu ya kayak ada orang. Orang arah gunanya kok buat saya. Mbak ya utak itu saya ngapa? Jadi gue arah gunanya ya kayak ada orang. Orang arah gunanya kok buat simpen. Orang gue lumayan gue tukar kaya berarti arah gunanya. Mulane nak sombong yo separo. Cara wong sombong iki penuh malah Allah seneng. Wah, nyangoni 20.000. Gak ana gunane gak ana wong selesai. Seneng sombong penuh kuwi apik. Ora kok sombonge wis paro. Wong regane kiai wong kiai sangoni 20.000. 20.000 go apa? Nak ora gunane gak ana wong kan gampang banget. Jadi uang rata-rata ilmunya separuh lah, jenis-jenis separuh itu dibilang ngaji terus gini. Jadi aku rata terus mesti separuh itu mau mokal uang nen rokok kok wiridan. Lu kudune kejet-kejet yang mokal kudune yang mati. Pleda langsung panas yang uno. Mulanya saya milih wiridan, apa milih kejet-kejet? Milih wiridan lah. Mergo, kalau ini apal Quran yang ngerti tenang. Hisab paling berat itu naik Allah dawuh, fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Sebagian ayat ngedaksana nasuwaha fanasiya. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek, neraka ya serah nyebut, malaikat serah nyebut, wes ini neraka nasyam mansiya, selawasilah. Tapi nak kowe cek nyebut Allah nyebut kowe. Nah Allah nyebut sampeyan ning akhirat mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat-malaikat nyebut wong sing disebut Allah. Masalah ini rokok kok Ruhin Wiridan ya Hanan ya Manan. Mesti Allah dawuh. Abdi kawula aku iku nyebut jenengku. Jenenge Ruhin nyebut aku ya Hanan. Oh wis malaikat sak mengisor sak mendhuwur mesti respon di to jenenge cakriting sing sik wiridan. Mesti dicari. Wis ora mungkin ora tak jamin. Mergo sawe dawuh fadkuruni adkurkum gak ngeling aku ijek eling. Cuma ya mau kudu ijazah mang spesialnya pas di neraka itu majane ya Hanan. Ya. Mojoliane ora pas pokoke budi iku ya Hanan. Dan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah. Ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan. Karena ini solusi no? Solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula nu yakin ana hadis sopo wong ngapal Quran niku ora bakal mlebu neraka. Nah kowe arep pati apal. Ya tapi nak delalapen pun neraka, delalape mati paringi lali. Iki dilali-lali dhewe lara jiwa. Ya repot nanti. Di kulon bolak-balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran iku cara ahli sunnah lan fi haqiqatil amri tetep yafalu napa. Pangeran ra iso ditundukno mbek amandemen konstitusi UUD ndak bisa. Pangeran tetep sifate abadi yafalu. Yo wis. Gak iso kowe ngatur pangeran terus menurut undang-undang wong nak mati iku wis ora iso nambah amal. Ya nak pengiran ngersakno iso ae wong nyatani jek ono istisna idza mata ibnu adam ing koto amaluhu illa min salasin. Sedakotin jariyah. Sedakoh sing mlaku. Mlaku kuwi ora ono. Kadang kowe ono wong seneng rokok banget padahal bareng mekru. Nak ora rokokan stres, bareng mbokai rokok pikirane padang. Baru kae padang kowe megat bojone ra sida. Ya wis akhire dadi apike. Padahal sedakoh bareng nopo mekru. Yo nak pengiran ngersakno ditampa ya bareng mekru yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal.
wis lonte nah kalau sing ditulung ora pitik ora kucing nek hadis asu sing ditulung nek hadis nggih mboten nek hadis sing ditulung asu apa pitik asu dari pangeran rido padahal sing ditulung asu tapi ora usah mbok mafhum mau tak rumah asu ora iso repote pangeran ngene ora kena diatur bayang nek hadis contone asu wah nulung asu sitok wis swarga nek asu 10 ora iso kok plek-plek agama kok mbok kiasno ora iso pangeran kok mbok ora iso. Sing jelas ana hadis ati sohae kene nek kon mlebu neraka tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet niku jelas sing hadis ati sohae. Dadi wonten tiyang nu kali wonten neraka ngrungokno ben dadi ben duwe sekian solusi nggih. Sekian solusi ngadepi napa? Neraka. Tenggene kitab Ihya juga di kitab Musnad Ahmad itu diterang. Ning kitab Ar-Raja saya ulang-ulang terus teng kitab Khilyah banyaklah rawinya itu. Ada dua orang itu sudah di neraka lama. Iwa wiridan ya Hanan ya Manan. Akhir walhasil diangkat pangeran. Pangeran itu senangane beda. Sekarang ini rokok iso dintas mesti tak pengen tok. Je malaikat jupukno wong loro. Dijupuk je dalam keadaan dikerangkeng. Dikerangkeng je dibelenggu. Tokno jare pangeran ditokno. Matur pangeran. Pangeran takok ngene tok. Piye jeng rokok iku piye? Ngkarwan rokok ditakok. Ya jawabnya ya tenang ya. Ya Allah sarro makanin. Orang ada yang nelek ke terus nopo. Masih ngono tok. Terus biar pengiran dikongkon. Wes nang balik. Balik Melayu. Melayu meron rokok. Semangat tuh pokoknya. Terus pengiran nyel. Lu kok semangat dong Melayu tak konrok semangat. Gusti kulo zaman tunggu. Jenian perintah mulai elek. Sering jenian perintah kulo ra cepet-cepet. Kan sholat buatan cepet-cepet. Kan nabi. Kulo kapok gara-gara buatan cepet-cepet. Nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Sakniki jenengan sing perintah kula cepet-cepet kapok kula nentang jenengan. Melayu kon bener. Akhir Allah baru swarga jeneng swarga perkara. Mulane ki ada kan mlebu neraka lelet. Ning donya ora nurut, saiki ora nurut bisa tendang. Paham ya? Yakin ya? Pokoke akhir mlebu neraka melayu. Melayu marah neraka pesut ora cocok. Siap Gusti sesuai perintah kowe. Wahat kon, orang kerumun bener rokok siap gusti sesuai apa? Perintah melayu. Kau caiki baru gaya melayu di sebuah pemirahan gusti. Kulo teng dunyo angger jenan kongkon, gak pati tenang. Saniki kulo buatan kepen bantah yang kedua. Di bener rokok, nggak suar. Ibu ijazah ya, kerumun bener rokok melayu. Kau saplengah anu melayu, nganti kecemplung. Terus yang kedua, ayo dong, pian rokok, gih elak gusti. Ia sebaliknya rokok, balik melengah ia naik pengiran, sebaliknya pelengahan. So. Kenapa pelengahan? Kalau ni buat nanti nyongkok gusti, pas dengan nimbalin beri terus kan balik. Kalau mau nyongkok jiran dibalik, jiran bebas lah saking pun rokok. Tapi jari pengiran ya, iya gue lebih ada suarga, mereka khusnudan sampai aku. Ya pilihannya lo rotok, iya aja, gak pilihan dia, isi gue tok. Sehingga ada yang riwayat itu, Melayu atau pelekaan. Khusnudan. Lama-lama uang raisa utang jasa sampai ulama, tetap utang jasa kan. Gue sebenarnya lebih suarga itu nganggur resep ulama sing ini. Iku mutasir.